Ini bakso ini jep entek. Ji, mau arepe mbok bakso. Ora mek tekok tok. Lampunya wetenge. Tekok tok. Seneng kowe iki. Yo seneng pancen ini boleh duwe Pak Nok. Ora wae lagi kowe. Ya. Matur suwun Pak No ya. Semoga sehat selalu Pak No. Matur suwun Pak No. Bongko iki kancane. Woi. Cok aja pateng klentreng kaya ngono. Pikirno. Hah? Aku yo ora tangguh kabeh. Oh, piye kabeh. Yo, sebuah cerita kehidupan di desa Brenggolo di pinggiran kota Pak Ngetuki di Paidi dan Budi bersama Melalui hari-hari gembira ria Setiap hari selalu berkumpul minum kopi Di warung kopi posisinya di pinggir kali Kopi campur jagung yang penting asli Subscribe channel ini dan juga di komen nih Kardi channel YouTube orang Kediri Beh. Iki kok terus minggat kabeh iki piye iki urusane iki, Pokoke totalane sama sing keri yo Ya sama sing bayar to kok. Wah jancuk jaran anggah dipaekon neh aku iki. Irik kamu. Pak yo ngono kuwi. Lah iki kok terus hitung jajari entek piro kuwi, Meng? 79 kabeh. Heh? 79. Bak melu kae kuwi? Bongko iki ra nempur tenan bojoku jancuk jaran kirek. Salah dhewe to. Hitung kok duwe. Iso wis tak deloke iki lho. Gah aku lek gambet teko. Ya wis. Piro kuwi? 50. Tambah iki. Swidak. Tambah iki. Swidak 5 kok diincrit-incrit to? Tambah iki. 70. Ki. Piro dadi? 5. Kabeh mung piro? Itu 9. Ih. Pitu. Ya pas Pak No, 79 ngene lho. Kok diincrit-incrit. Lah kurang apa piye? Ora wis. Muni oleh kurang. Oke. Tak jomplang nih rombongmu pisan mari. Kuat ya. Kira-kira yo kuat iki aku. Lek kuat jajal. Wis ya sepurane sesuk neh yo. Iya. Lah. Mendino gak apa-apa. Wah, lah kuwi. Nek mendino kan aku sing seneng. Oke. Aku sing senep. Wis. Terus tuh ya. Hati-hati ya. Oke. Wih. Awal cacar ora kena sepindun nah iki wis. Ngerentek wong tuwek tok iki. Ogo, aku mau nyango dhewe to mek 10.000 cukup. Jodi gawe ngresah urip garim langkah jodi gawe susah tetep dinikmati tak dire Gusti Allah warung kopi mbok dekatia urip kuwi aja digawe ngresah warung kopi mbok dekatia Weh dancuk lakuane koyo kirek kabeh bar badok minggat. Ini apa tuh Pak No kok mureng-mureng iki lho? Murang-murang piye kene teratu bakule kok. Jaremu mau ninggal kaos, aku ya wis to. Akhire lho wonge mau kaos ambune ra enak. Lah terus akhirnya piye? Akhire yo kumang malah ruwet kumang. Gogok jaran domo Kan gak. aku wis muni matur suwun Pak No, semoga panjang umur kan aku wis muni ngono to Pak No. Heeh. Kaeno bako kok matur nuwun tok ora bayar apa bandane kekmu. Lha sing teko dhisik dhewe mang lho sapa? Sing ngejauh sapa to Pak No? Sing libune lho sapa? Sing teko dhisik dhewe wong kula. Wong kula. Wong aku wis ngomong, Pak No mendung nggih. Wong sampean kan mergone duduk wis ora apa-apa. Aku nggih matur suwun kula tak riyen nggih Pak No. Aku rene penak to. Lagi ro iki. Ngono to Pak No wis ngomong to. Ora sare Aku dhewe ya wis ngomong Pak No apa pengarit, matur suwun Pak No. Lah iku terus urusane piye ngene iki? Urusane lah piye terus e? Aku ya wis ngano Wong mie wis dipangan mosok arep diutahin neh. Lah wis badok karuan mlebu wetengmu bayare kuwi lho. lah terus iki rene karepe piye wong-wong iki? Manggar. Emang kowe apa? Heh? Kowe Aku wong telu kok Pak No. mie karo es jeruk. 10.000 kene. Aku ora duwe aku Kowe but mau. Aku mie karo es teh. Piro kuwi? Mbuh. Paling yo 10.000. es teh kok. Astah kok Kok padane wis jeruk iki. Enggak ngerti aku tak bayar piye? Jaremu mau bayari. Jeremu piye?
Iya tepakno. Aja-aja ra tanggung jawab berarti awak. Lah iku terus piye akhire yo panggah aku iki kok. Lah Ya iya ta. wong sing kari dhewe awakmu. Oh, pancen yo dilogok jaran kabeh. Pancen sing keri awakmu Pakno. Keri kuwi tanggung Kabeh yo jawab. wong sure to pertama to. Lah terus estore Mas sing bayar sapa iki urung dibayari? Eh? Estore Mas bayar sapa? Piro? 9.000 to telu. Gantung nek 9.000 panggah tak bayar mine kuwi mang akeh mbahmu. Makane jaga melinti ya Eh, ngono. Wis tak bayare Pakno. Eh? Tak bayare. Tenan pura. Ah. Lah duwe dadi tokne mau aku rong ale lho. Wis tak bayare. Masalah katanya cangkeme yo ngisi-ngisine minggu teko dindi kok. Tak bayare. Sabar Pakno. Piye? Eh, Bayar Budi percaya gak? Pak, si Saidi kuwi tak Iki lho. bayarane lho kuwi lho. Kula Tenanan nih. jancuk katiah iki. Nah, kula. Nah, wis dadi ngono comono. panas dalam. Yo panas to kene kuwirangan golek bangku pangsit e wisan. Lah bayari kurang. Lah aku lek bayari sing cilik-cilik Lah rada mampu Pak Pakno. kok manut. Mbah aku kuwi Mang ceritane kok kene iki tak toto Pakno. piye? Iki engko cak dhewe wedang tapene. Kok lek pomone jak rono kok Jak rono. andok. Pakno Pakno genten sing genten. bayar. Lah ya sesuk tak pikir-pikir kok aku ki yo pekok to bae yo. Ngono gak usah muring-muring. Rasa muring-muring ya padha-padha jaremu mang omong wong telu mang ngomong ngono. Saiki saling membantu. Ini lek abot lah Pak ora kuat aku wae sing ngangkat. Oh. Awakmu sing enteng-enteng Makane ae. sampeyan dadi wong iso nganu nemen-nemen lho. Rumah aku yo pinter tapi bae kok goblok ya. Yo pas hapus ya aku. Lagi lho. Rumah aku ki yo pinter. Lah sampean nang jere arep mbok andokne namanya sampeyan mbok kei ayam. Wis gak sido. Engko sore delone mono nek njaluk neh yo. Lah jatahe sore. Jatah sore, Sing ngene Pak. Pakno, ki mang duit ya karek kuwi tok teh, tangge bayari. Bayari Lah engko SKP. sore lek nang warung bayar rono. Iki piye? Kuwi mung kan arepe bayari teh wis ngene. Kowe bayari saiki apa engko sore? Sesuk aku. Kok panggah sesuk. Engko sore sik nang warung neh. Aku gak iki. Nyang apa ora engko? Kowe nyang apa ora? Soal baru ndoh lombok genti. Kok panggah ngenteni ndol lombok Engko sore. kuwi kok jatah. Lambene kancane ya kecut. Engko sore aku mau wis bayari mie. Iki mang ese kowe. Berarti engko sore gilire tuki. Lah bener Wis wis ambul kene Iki mung tak nggih wul-wulane dhewe Tak nggih ngepres wul-wulan. nggih bayari tapemu mang. panggah ngono ae. Berarti 9.000 wis bayari wong loro. Ya iya Ya to. sini lah wedang barang kuwi Ya mang. wedang kabeh mong. Wedang kabeh mang. Panggah oke aku ki lho kok pekok men to ya bolak-balik. Kemampuane aku wul ya tak wulne. sore jatahe. Isuk mang. Sret. Sapa kae mang bayari? Sing bayari ya Pakno. Lah mangan barang mang. Yo. Sampeyan mangene Pak No. Ape mangan gene Pakno nyatane ya ora dijo. Wong lejine Pak bayar rono sampeyan. Ya engko to. Engko Engko sore jatahe. warek kok jan. Ya waduh saiki aku bentek saiki. Lah Oh iya. Aku tahu iki saiki. Sore aku jek arepe repot iki mendung-mendung keadaane. Ah gitu kok gak pengen turu barang kok teh. Weh, dadi arep nyerbu baliku ayam yo ancang-ancang isih. Ya siapne dhisik nek Pakno Pakno. Engko lek weteng iso luwe tenanan iso nikmati Pak. Aku engko arep ngeteri berobat marang tuaku kok. Wis ora apa-apa anggere lawange pawon mok. Kuwi mau obati apa mau racun arepe sini? Coba nih bermaras tadi. Udah entuk anu iku. Nyatane ya Wong oleh. paling kelongo saiki iki. Dek oleh godhong. Oh. Ya kira-kira ngono kokone untuk bajeng mandi teko omah tuh budak pisan kan malah penak. Wis pokoke engko sore Wis ya donga. iso ra iso bayar rono engko sore warung. Entah piro yo Aku sitra Pak No meni. piye engko. Nek engko tak njaluk dhuwit bojoku oleh apa ora? Kan ki meng awakmu arep bayari tape Tak pengen. tak wedange wong-wong. Mm-mm. Ngono kan ra. Ya emang wis diitung nek kono wong 15.000 ngono lho bayari kene. Rono tak bayari karo Budi, dhuwitku ya mek cumpel mbuh pira men dhuwitku. Pangkat tak sokong to. Ya kudune ijen-ijen ora kok. Kowe karo Budi gabung, ora aku ijen yo bongkon aku. Aku ra nutut Pakno. Duite iki ra nutut. Padha karo njiro aku. Gak ora njiro. Awakmu kan yo wong Wong tuwek. ijen aku wani ngetel kok njiro piye panggah. Lah nek waya gilir aku sing bayari ijen nek kowe wong loro. Ning kono mong kaya wong loro to Pakno awakmu. Kene Karo cano apa? mangan rawani to. Bose mang Alah, kuwi ya. Ngopo gak bayar ya? Alah kuwi mang lho ndelik nek nggone omahe Paidi ngono. Nek nyutek ya gak bayar. Yo Ora. bayu. Heeh. wis engko sore gak gawe kape anget. Lah kae lho ya. Entek
79 iki. Beh, Beh. Lah badhe kan tak pecore pira kok panggah aku nek engko sore iki lho. enggak kena tadi. Lah iya. Itu nang songo. Sik to, kuwi usure wis genah Pak No. Kuwi mang setamone isuk mang aku mau bayari oke. Genten aku ki mau bayari to. Lah terus ki mang genten awakmu neh. Sing bayari memang aku Lah nah. iya to ya bener to padha-padha siji-siji to. Kok sore Bayar gede itu sapa? biji aku. Nyuteng, sore. Ya sing nyuteng to. Oh. Apa? Gede sapa? Wis iki duitku tak tarike kuwi bayarono sik nek ngono. Engko sore bayari. Kowe tak bayarane engko sore. Piye? Alah iki ya padha nah iki. Kamu bayar sing nyuteng nggo. Oh, Piye? Wis ngene penak wis lek soal ngombe iki mung tape loro gitu. Oh. Wedange sita. Wedange sita. Kacange loro. Kacang loro lah kae. Tak sumbang lho. Lah iki lho. Kemampuane kancane mek Pak No. nyumbang Pak No. Cuma iki mung dompet Mas. Dek aku lali. li gua saya tak omongi. Dompete lali Pak No. To tak genane. Wis iki dasare aku gak ngenyek sampean kendane sampean yo ora. Piye. Aku nyawang situasi dan kondisimu yo gak sampai hati to aku mbok boreki. Wis. Tapi lek karo aku awakmu kok seje Pak No. Yo awakmu Ya kudune yo Mang gak tak sampai bro hati. mang totale tak bro wis kabeh tak bro. 15 Piro? Kliwat. songo. kacange loro. Songo karo papat 13. Wis bayarono dulu tak tarik balik engko sore tak bayari. 16. aku kok sore gak nyang, Bud. Bapak enggak asline sing gere ruwet yo Pak No kuwi. Lah terus iki mengawali sing buka warung kuwi sapa kok sore awakmu ora. Buka warung duit. Nah. Ya sing kedua sapa katene? Sing ngongkon sapa? Ngongkon sapa? Apa kok aku ngongkon? Bagai ngono ae. Lah aku kok ngoyak-ngoyak. Wis ngene lho Pak No penak hitung-hitungan penak-penakan domo yo iki saiki bayarono sik. Engko sore Engko sore tak bayari. bayarane. Khusus awakmu tok tapi. Ya ampre padha amane warunge ndang dibakar aku bar gak bako gak bos-bosan. Aman wingi kira-kira lho kuwi. Wis gak bayar kabeh Pak No. Pandai emosi. Wis ben gak warung-warungan. Kok terus aku bebas. Ya toh? Salah ora sing bakul, salah wong tutup bokon ngoyak-ngoyak buka. Pak, gojak-gojak iki Pak No. Nang mie ayam lho. Enak Pak No aku. Sak es jeruk. Lah jelalah es jeruk wis sitok. Lagi mau Aku mek cara moncang mancing ternyata. Karo enek awakmu papat ya lho kena terus pancingan piye? to. es jeruk kae mong lho. Kalau kena apa jangan nek wong pedhot to, gak kiwir-kiwir belas itu mau. Ya, cok. Kene iki wis nglirak-nglirak tukange sote iki digendongso. Wong iki-iki. Aku sore pengen mie yo buka dhewe ngono ape. Kamu to ngejak orang-orang. Ora aku asline iki ora dijak ya ora. Nek kancane rono aku mosok arepe ngulon dhewe. Ya ora gak aku bayar ngetanmu. Ora. Tukange sote lo karepet kok diimbon. Apa ibu? Kancane kon balik dhisik nek dhewe ibu dhewe. Pinter puter. Bayar ki sapa ne? Rami apa njaluk aku to akhire. Kowe ra tega nyandi wong iki Aku mok tak ilang. wong loro iki ora mungkin urung kenal. Oh, to. Ya pangga aku sing duber. Wong kene rono ya dijak kok. Lek ora dijak ya ora teko kono. Mungkin sampean didongane rezekine malah akeh kok. Ala wong kere-kere ndongane awake dhewe ra ditabune kok ndongane wong. Biasane doane terus aniaya ini mah. Sing terani ae ya aku. Sabar, Sabar, Pak. Sabar. Duit saiki ra foto. Sabar. Wis ya wis hitung-hitungan mateng engko sore sementing bayaran. Kowe genah perkara ngene iki lek sing terani ae kak aku to panggah doa terani aja kabulkan. Wes tadi kabeh. Piro wis ngono le titipno saiki lho. Tiga obat mumet lho ketemu. Ya kumpul wong-wong panggah kelingan mumet panggah. Ngluntru. Iki urusane piye kok ngalih? Kamu jare arep bayari to, Pak? Urusane piye kok? Lah iya kok sore. Ora usah ngetok kok sore. Lah saiki bayari sik. Oh, DP-ne sik. Aku 2000 ya. Jangan iki sapa ne? Padha geger dhewe-dhewe wis. Karepmu ngono sembarangan. Ya tahu jawab ke malan. Ah, saya tukang ngluntru. Kurang piro tadine? yo engko kurang Kurang dombe apa ora roh aku. Kok to kian? Iya nah ngombene engko. Oke, nek pesen iki janjane aku bayari sing engko. iya to Merong. engko. Oke. Bar magrib. Yo wis, Oh. Oke. bar magrib
subuh kan termasuk di bar maghrib. Ah. Lah iya. Kok hari ini gak serius metu subuh. kurang ngono lho. Tak urutane piye? Maghrib, terus isya. Benano kae. Subuh berarti aku lek subuh iki kok rene. Heeh, wis keleng-kelengan aku tak gak tanggung jawab aku, Pak No. Wis pokoke engko bayar ono. Oke. Mau kadar ki engko bisa ya bisa tidak. Sampeyan kok rasa metu. Aku tak mungkeren jero. Aman. Gak iso. Itu sampeyan mutu orang-orang najur. Wis pokoke engko bayar ono. Wis. Aku tak pesen sing enak. Arep tak kon gekne mie. Mangan arek Ndek ajir Pak No. Ndok. karo Pak ndok. No duwe ndi gorene sik? Ya apa? Duwe lho. Kurang bayar iki podoan. Kok panggah aku teng subuh berlian-liane aku ra iso. Sing kari dhewe lho. Lho, tes iki karek terakhir. Yo iki engko karo engko bengi. Ah! Engko karo engko bengi karo nyusui aku. Karo kok bengi iki saya kencangane. Engko pokoke nek dhewe 2000. Iki pokoknya lagune iki kok dari iki lho. Malam ini malam Iya, terakhir malam ini bagi ya. kita. Ngono ya toh? Oke, baik. Wes rantai iki pokoknya lagune malam terakhir. Pisan jodi gawe Susah. Didukidi ayo budang ngopi ojo lali ngejak paidi karo budi warung pinggir kali karo cangkruk ngombe kopi ra masalah campur jagung sing penting asli